nalur tak dudokna jajane Bandung Bandung iki wis pripen Telung wulan sak durunge poso <takers> hah kemaramat wae wae ro kathulur saiki ayo tak jak goreng kerupuk ae ora usah masak ya lur ya banung ki masak ya masak se dienggo buka Pak Bambang jangan asem goreng pindang kok mau wong atase jangan asem bae lur rasa tak plok kok ya Wis ngono wae iki Banung kate kacang, gorengi rambak, oh. <tuk> <gorengi menteng, tuk> ngono menteng, ngono. alhamdulillah lur, alhamdulillah Banung iki ora ngilang-ilangke taun iki alhamdulillah berkah. Yo Mas enggak oh, yo. Alhamdulillah, Pak Dewe saiki sisa tuku rambak iki rak entang tukune iki. Eh ora tuku ding, ngawur ae seneng wong. rambak iki oleh endosan arep dikirimi dulurku wetu sing teko Surabaya. Yo. Datine iki sing teluku kacang aromente. Hmm. Hmm, ene ternyata rambak iki goreng iki njaluk lengo loro. Kemlinti wan Mbak iki ra gelem digoreng lengo siji. Lho, nek goreng lengo loro iki yo apik-apik mumbul-mumbul. Wingi tak goreng lengo siji ki njajal iki, iki mbok ala puruk-puruk. Lho, jan wis ra kaprah. Ki mang tak jemur njuk tak goreng iki lho, Lur. Saman ro rambake ta. Samine, gingu apa jangkep-jangketan wae. Ceket toplese krodo wake titik isine ngono lho ya ono rambak ngono kadang ngono sembarang lho lur. Heh, jan. Wis kok ora ayu-ayu ya. Ora apa-apa lur. penting mateng. Nah, kok ngene lho lur. Goreng rambak, ala, jan. Kira-kira kadu bila. Nah, nek iki enak lur. Iki rambak jaran iki. Jadine <laughs> duwo padowo lho. Ya mesti cepet oleh mekar ngono lho maksude lur. Nek sing rambak kerbo iki ya kaya awake lemu-lemu nyempluk-nyempluk kae lho. Hmm, wis ngene, mloso Hmm. Woo, mereket-mereket langsung lho. Hmm, ayo ya. Asu, eh asu ya. Woi, <laughs> oh, apa teh? Mecet ateh. Hmm. Lur, ayo rene. Nah, iki sing wis mateng tak kon ngadain Mbak Fela, Lur. Cekak mlempem. 1000 3000. 1000 3000 kepiye? Hmm, ora long kok sing goreng iki. Saiki ganti lur. Rengginang larju. Nah, banung iki wingi ki tuku online. Rengginang lar <laughs> <laughs> Nah, kene gak ono. Kene nah, rengginang biasa-biasane iki lho Tipis-tipis ngono kuwi, kaya aku nek gawe ngono jem jembret-jembret ngono iku. Ha iki kan ono citakane kok mangkok-mangkok. Dadine ayu teh dik ngono lho. rengginang Nek rengginang iki ora rewel, lengo siji rada panas ngono bae wis gelem. Nek goring iki lho sing rewel iku. Ya iku mang rambak. Kae jek bambang melak kon benahi abrak lur, wadah abrak lur. Dadi niki meniriyo iki cara-cara ngono iki abrake barang cilik temoto. Ora biar ka karuan. Keli ranel oreki, karek goreng kacang. Lho, kacange mlenuk-mlenuk, gedhem-gedhem. ganti kursi kok ene? Ya, <laughs> cafe. Nek nanti <aneh>, sore. <coughs> Kangganan Ken, lur, kenyangkan. Dadine iki ganti kursi lur. Kursi paman biru. Lho, ngene lur. Eh, hmm, iki kok mari ngene adem tak lebokno toples tak sulasi. Sing mubeng te ora numpem. Ben ke bodo boto ora ribut, haeran ribut mbok ka isolasi. Hoa oh. to? Nah lho iki mentene digoreng. Oh. Ra mambu gorengan menthe, ha. Penduduk kuwi iki deloken jeringi nang kene ana sing ngipas ana sing katene mijeti ngono ki sak jiharke wae wis ben, sak karep-karepe ben. Lho Tapi ini goreng minta tak dorong lor. Jadi ini dorong aku ngini, lapa banong kok sorok-sorok kepanasan? Tukang mateng ya kak Karuana kaya. Eh bener, bener. Aku ini yorok-yorok ngira tidak lor. Ini mateng ini, ini telur ngewu. Ini mentahkan misalnya umang Dorong ngono ini ku. Tadinya aku tak milih si mentawai, tak gorengnya dewe. Engkau jelantai, kena tak gaya. Seng-seng klotok, gak ngona. Serbat-serbat ini. Waduh pengawasku, asisten ini. Lho, kai mencere nih bungkuk-bunguk bubuk. Bu. Bo, mm. Goreng iki rasake. Lho, logor oh, lo, siji ban Joko diumbah. <laughs> ah, Heeh, diumbah sik kok no. di nganuke. Minte lur, nek logor siji tak jukuk. <tuh>. Lah kok iku mang cara-cara mlinjo. Kacane pecah. Mlinjo dicok lur. Tak ora gak. Aku tapi jeruk ditukno mlinjo lur iki aku njaluk Mas Bam. Bam, makne tukno mlinjo tak wareng ngono. Mas yo ora tak pangan lur. Mas yo ben rada dingin. Tetepi pajangan. Engko nek wis wong rene, aku sing mangan. Dulur, ayo tople sampean. Wis kosong ta durung? Wis kene rene. Lho, dise niki Wes pokoke iki aku wingi tuku ne minggane 5000 sekilo iki sampeyan sing tak sing tuku aku tak dol 6000 sekilo. <laughs> nah, lur wes mari, kacange wes mari, menthene wes mari. Saiki karek goreng kulit iwak. Lho iki tak gorengi, wes ngono ki ganti kostum ki lho. mari bedhukan. <laughs> <laughs> di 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 ae lur wajane cilik soal jika amber. soal iki mukal banget lho lur. Hmm, iki opo? Kulite mujar opo kulit e? Kok ngono ya Mas, yo beset ngene iki yo. Iyo ngono, Bu. Lah iya, aku iki sing kadang-kadang ngono -kadang oh, no. iki ngerti kok yo ono kulit dicul iki. Arep aku iki tuku iwak kok kulit tak beseti yo. <laughs> tak pepe. Aku iki bingung lur, melekno Pak Bambang sing tedas. Ternyata iki Mbak ini iki sing tedas. Soale aliane lia kuwi wis dek gak ndomok lur, paling oh. mik roti ngono kuwi ya. Nembek ngene iki, iki tedas ngene iki. Wingi wis cacat tak gorengno, bukuan tak encipno ngene. Oh nek ngene iki tedas. Oh iya, aku ngono. <laughs> nah, wis mari kabeh lur, saiki gek nang ayo diadahi iki kulitmu oh. jaer di. Hmm. <laughs> Kudu ya Bu iku kulit iki, kulit salmon. Iki dah. Uh Heeh. -uh. Oh lah, nang aku iki ngerti lho ora merok tuku. Ya wis tak kulit mujair. Ngene <tuk> iki <tuk> men nggane ngono, apa jenenge? Kulite bandeng ngono gak kan nek Bandeng kan ya iso dibeset ngene iki, Mas. Mari ngono terus diiku, dijemur ngono kayae yo. Nyajalne aku kok penasaran. Lah nek kulite salmon iki yo. Kangelan Mas nyale golek salmon, Mas. Ku ga, salmon iku gak? Salmon iku khasen dimasak bambing gak? Yo. Yeah. Oh la iku ana kulit e Mas. Ana oh, no kulit e. Oh, tapi ana sing dibeset ngene iki. Oh. oh. Iki iki Sa, kilo ya wingi ya, Mas ya. Sak setengah kilo. Sak setengah kilo ya. Lho, tapi kok dadine wae ya? Hmm. kilo lek gak salah, Bu. kilo oh. iki, Mas. Gak mungkin iki setengah kilo kok tak menake. Bukalak dulur ku ga mungkin banong setengah kilong, sama nukai kok dadi ni ceh ni kok. Sekarang iya maklum lor, orang melok tukui ke. Sin tukui ke uh. kang men. Duh. Dilebon enggak bayi sekarang orang nukai yuk? Iya usah bayi kukasih. Ya bengke tacek tambah kebak. Ya rusuh. Rusuh? Oh, iya. Oh. Lembut lombod lembuting ini ki bayi? Iya. Oh, oh. eh, lembut lombod lembuting ini bayi. Tinggung kulung kulung ini ki Nah, lorek marang gin nangis ada kabeh. Iki kurang beg lur. Dadi tak iku goreng meneh iki, Mang. Oh. Dia gitu ta. I ngus, angus. Uh, angus. <laughs> nah, ngene lur. Gak yo? <tuh>, Sen pengen rengginang meneh lebaran amae banung, yo. Ana rengginang. ku ki tuku kacang e lembek kang men lur lur jereng. So lah ora usah tuku kacang ku diklang jan. ngerti senengan gune kaduman kacang sagem leren. <tip> eh e, Jawa ku petel-petel sik mot kabeh ngono lah iki engko kare sakithik dadaya apa? enak Mwana? ya. Ono ah. Kaya penek sedotan. <tip> <tip> Nalor dudukna jajane Bandung. Bandung iki wis pripen telung wulan sak durunge poso. <guluh> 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 Nyicir tuku permen minggu kedua tuku apa ngono kuwi saiki iki dadine wis rampung. maneri iki wis toto nggone pasar jombokan saiki wis tak toto iki sik ana sing kosong siji jatah emping linjo lho mari kok jangkep lho iki golokane kerupuk krupuan asin-nasinan ngono kuwi nek sing iki golongane asin asinan campur legi-legian yaiku ana kacang-kacangan dudu kacang temenan lho ya kacang-kacangan permen iki ana anggur Anggur iki ora seteku sing teles gak bosok, kuse garing ae. Cekno awak dadi ngono. Wis jangkep to? Wis ana legi, ana guri, ana asin. Iya, wis jangkep. Wis ana kuwi wae Panung nyon pamit matur suun sing kathah pokok yo bosen-bosen karo Banung yo lur yo ya. Banung wis matur suun pokoke karo sampean kabeh padhangno na, dulurku nang ndi mugi, -mugi sedaya keparingane seger kuarasan atur bine rezekine amin harap alamin asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh